Dek iso WA iki mergo nonton streaming. Wah, sing jan ayu kok kocluk. Kaya ngono kuwi. Rawani, Pak. Rawani. Soale nggon mudhi banget ora. Maksude apa? Apa? Maksudnya yang gede apa? Cendol dawet ini mau lo. Aku rasa dodol dawet kok. Nah, tak ukur sekolah mburi kok 6 kilan. Loh? Aku nak digocah cilir, gak bisa digocatok monyet aku kan. Piye toh? Orang yang ngunaknya WA kok kaya kalong jari. Maksudnya apa kaya kalong? Gak netatin kaya kalong. Sapa jenenge? Mas Kadi Bendol, Dalang Sukoharjo, ayo. Ah, tepani aku ndi wae kon rene. Ora kok kuwi kok fakta kok ya. Fakta piye, Mbok? Cocok tak jembengke. Ora jalan. Anjen. Saya tak suwe-suwe aku tak duduhke tak selekke tenan lho. Lah kowe ra ya kelingan to jaman ketemu aku pertama iki piye? Tekah bojo Kisena Nugroho. Sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya, iki awak dhewe tinimbalan sowan ana ing ngemplakno. Ya, ora kok kenteng ning jarine Pak Duko mau ngemplak. Ya. Aujupe ora lek coba mung panjenengane Mas utawa Bapak Wahyono. Ya, sak keluarga ingkang kepengin dadi putra ingkang bisa mbangun miturut kalawan wong tuwa. Pengen dadi putra ingkang bisa njunjung derajating wong tuwa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iya. Kok iso ngono? Iya, mergo panjenengane ya kuwi paring tontonan kagem para warga masyarakat, paring ya kuwi dedono rasa kagem para warga masyarakat ngepasi sewu dinane panjenenganipun Ibu Pariem Margo Utomo. Oh iya. Uga dosa warsa panjenengane Bapak Margo Utomo ingkang wis mapan ana ing alam pamancet manjing ing tempat suci mapan ana ing kaswargan. Ya.
bengi ki ade sowan ning ngemplak kembang nanggulan kulon Progo. Oh iya. Panjenengane Pak Wahyono kuwi bakul utawa buka rumah makan khusus sate kambing. Oh iya. Nurun karo panjenengane Bapak Margo Utomo sing bebodro ana ing ngemplak ana ing kembang kene nanggulan kulon Progo wiwit taun 1910 Bapak Margo Utomo iki kondang minangka dadi penjual sate sing sate pikulan bebasan munggah gunung sami galuh kono pendak-pendak sadeyan ya kuwi sate kambing wondene ingkang ngetutake putrane ingkang Pambayun ya kuwi Mas Wahyono utawa Bapak Wahyono. Oh ngono ya Mak. Iya. Mula bapake jualan sate putrane ya jualan sate nganti saiki ya kondangno. Iya ngono ya Mak. Iya. Kok iso tok arani kondang iso tok arani sukses. Dodol sate nek ora sukses kok wani nanggap wayang iki ora bakal sukses no. Iya. Ngono ya Mak. Iya, betek-beteke pengen nyuwargai karo Piai Sepuh. Oh, lah kok dadi ana tetembungan nyewu dadak nanggap wayang. Lah iki jancane turun temurun tradisi sing wis dilakoni para bapak-bapak utamane para seniman-seniwati. Oh, ngono ya. Iya. Dadi srana nglumpukke piyai akeh ngene iki ora kok mung khusus mrisani wayang ning disuwun ora ketang seklimah rong klimah doanipun supados panjenenganipun Bapa Margo Utomo lan Ibu Pariem Margo Utomo sak mangke sageta dipun ampunen sedaya kalepatanipun lan dipun papanaken wonten ing swarga nur kastubo. Amin. Sing dijaluk ya pancen kuwi. Iya. Ayo iki sing nongko blonyoh iki no. Iya. Masuk angin e, mau tak ida-ida ra gelem kok. Awake ra penak. Piye masuk angin potin nggih, Pak? Nih, mengkurep tak ida-ida aku. Mah muni langsung. Iya. Ora ora mempan nek kowe sing ida-ida. Paling ora diglundungi dream. Ah iya. Lagi mempan ya mak. Ngece ana wong lara ora ditambake malah arep ditek-itek lho. Lho, ha jeneng wong masuk angin ki tambane siji kerokan. Loro nek pancene panjen tambane pijet ya pijet. Nek telu ya ana sing ditek-itek wong aku nek masuk angin nang omah mung ditek-itek anak kowe mari kok. Lah kowe tak ida-ida kok ora gelem. Lah jenengan arep ngendak ndas kowe. Lah nek gelem ra apa-apa wong sing mumet sirahe kok. Lah ya nek nggon sirah nek ya ora diida. Lah dikapake. Dipijit dong. Hah? Pijit. Dipijit. Dipijit dong. Iya. Ya wis ben ngarang ya lagiane ngono kuwi kok. Dipijit dong. Iya. Ayo ora kok ya aku ndak malah salah kedaden aku nek mijet sirahmu. Lah ngapa? Aku kok nek njur bales mijet sirahku. Nah. Lah jenengan mumet mboten. Monggo aku ra mumet nek kok mijet sirahe rak malah lara to dadine. Ha iya. Ya. Ya nek ora mumet ya ora tak pijet. Ya mulane ora awan mau ki menyuruh ngaso, ora apa-apa menyuruh ki ora nganggo sindenan to. Njaluk anu izin panitia medun ngaso rasa mempeng-mempeng awan le nyindir. Lah kudune rasa nganggo awan kok. Hm? Sindene rasa nganggo awan. Awan ki dadi tradisi cara Boyolali kene nek wayangan ki mesti awan bengi. Nggih, maksudnya kula lho. Kowe piye? Rasa nganggo awan. Rasa nganggo awan piye? Kowe ra nyindir awan. Aku tok ono lho. Lah digilir sindene engko ndak iri doan. Lah ngopo iri? Ayo iri ya kok sik awan aku terus padake sinden ajaran. Ya. Kowe barang iki ya kudu nyinden awan. Iya. Nggih, lha wepun-wepun tak sindeni lho. Heeh, sehat awake bisa. Nggih, lumayan rada. Ya, diblonyo. Sing nambani? Ora. Aku nek upama diblonyo ora ngentake wetang botol to paling ora. Lah kok iso? Gegere kaya meja kaya ngono. Iya. Ya ora lah. Jembare ra jamak-jamak ya. Iki dikei duit kena mari ya. Apa? Kei duit mari. Kei duit sapa sing arek kei duit transferan ki mau wis nggo Mbak Ika 1 juta. Lah yo juragane tanggung jawab karo anak. Sindene 8 entuk apa jenenge iki duit 250 250 saka Pak Kris Dianto saka Korea. Ya, aku ya wis entuk 250 dadi ngerasa protes. Boten kula nyuwun saking jenengan lho. Sapa? Kula. Ora sah njaluk sesuk-esuk mesti kebagian kabeh.
Beda iki dienggo preksa. Hah? Nggo preksa. Sing lara nggo napa? Nggo napa? Mbok kene, nang kene ra preksa. Apa iso mriksa apa piye? Wah, iki nek tak dokokke nel iki. Wah, kene iki sing masuk angin. Wah, iki ampuh lho. Apa to kuwi? Lho iki cempol oleh entuk nang alas roban. Terus gunane piye nek ditemplekke mari? Apa ora mangan apa-apa aja apa meng panganan. Heeh. Iki nek ditemplek ngene iki iso ngerti penyakite nggo napa. Terus nek aku wis ilang telu lho kaya ngene iki tak nggo mriksa. Mereksa sapa? Ayo sinden-sinden biyen. Kok iso ilang? Tangane iki ono. Oh, bareng anu. Lho, ilang nang ndi cakmu? Tak goleki ra ketemu bareng gua mlaku tiba. Ayo. Are nembang apa kowe? Maksude. Ora maksud, kowe iki senengane mancing terus ora. Lah ya aku kok iso ilang lho mek ditemplekke kok ilang. Tak omong itu, aku iki dalang saka Yojo iki kondang Yojo iki nggon tata krama, ora sok mancing tumindak sing ora apik ngono kuwi. Lah ya nek dalang Seno iki terkenal dalang jijiki kok. Jijiki ndasmu kuwi. Lah ya kok ta? Kowe iki melu aku bola-balik kok ngonoke jijiki jijiki. Lah ora. Ya ora kok ya. Lah kok iso? Lah aku salah persepsi. Lah orang di sini ngapa? Oh, ora, ngono kuwi sing ngerti piyai sepuh kok. Lah kejaba nek aku muni lekoh iki muni barang sing tak onekke langsung ki iki, aku cah cilik-cilik morale rusak. Ning aku ki dengan sasmita kok. Sasmitane ilang kuwi mau. Heeh. Kaya kowe diajar pit kae lho. Napa? Sadele ilang kok. Ora ya, cek wuta. Bareng medun kok lho nanti iki. Nek ora anarkis gah aku nek ming limbukane kok totok-totokan kaya ngono. Iya, ya wis. Engko tak pariki engko. Nggih. Iki ana pamuk 50 iki. Nggih, kula wau nggih. Dipencet kalian Mbak Wati saking Hong Kong. Wah, lah kuwi sumber corona. Apa? Ning Mbak Wati sehat kok. Syukur alhamdulillah. Kersane Mbak Wati lumantar streaming apa nyune? Lumantar chat WA. Ha iya ki dhek nonton streaming, goblok banget to kowe. Lah nang WA aku lho. Dhek iso WA iki mergo nonton streaming. Wah, sinden ayu kok kocluk. Ya ora mung liwat nggon HP ku kok. Ya coba muni piye? Muni klut ngono. Arek ngelucu kowe. Ya ora. Muni piye? Oke, soalnya nek tak takoni muni piye tin? Muni matrut ngono. Aku wis mangkel kowe aku. Ora mayang barang dinggo dagelan. Pendak esok mesti oleh. Ayo, apa? Nyuwun lali janjine. Oh iya dibawani. Ya. Nggih. Ya. Panjen yo. Awake saya wah. Ngapa? Saya lemu, ayu wis keslip. Iya. Biyen lemu ayu, saiki wis lemu tatin. Ha iya. Lah kowe ra ngemake mau lagi talue wis mangan kacang. Mengko dalange janturan dhewe wis Indomie godhog. Iya. Kon ben kuat. Kon ra jeblok awak. Ben kemeringet, ben sehat ngono lho. Jenengan pengen ra? Ra. Tenang? Ra. Yakin? Ya wis tak pangane dhewe. Ha iya. Dadak ngerambang. Hah? Apa? Bawa piye? Bawa lali janjine iki lho. Lah sak durunge mau ngomong apa? Ora ngomong apa-apa, aku iki budhek kok. Hah? Katake kaya ngomong lho. Ora wae. Ora ngomong to? Lah tak omong apa-apa wis gek bawa lali janjine. Nggih. Yeah. Ha iki. Eh? Ah, ngantuk ta. Ayo ketok nek kupinge iki wis rusak ketok. Wis gek omong, wis gek tembang. Tina Minggu. Ayo Mas ning pira loka. Wis senenge nek aku sing maju iki ganggu kok. Awe apalane ming dina Minggu terus apa ora ana dina liyane. Lah iki pamundutan lho. Iya. Nek ra pamundutan le. Sapa Mas? Sapa? Dang aku lenggar Mas.
Ayo. Tina Minggu Kang Ma Anti Tina Muni Ngaya kok ayah ngobo mah neng yojo konoy ono penggemari Tatin pia ini wis sepuh banget kaya oh tuyuk-tuyuk yeah. Tatin nyuara gimana langsung deh oh tua omong kok kanca-kanca seniman ya rawuh no. Ya kok do rapi mbuh iki. Do ngopo ya? Ya karo salam kembali saking Abah Lala. Ya iki kanca-kancane Abah Lala padha rawuh kabeh nonton neng layar no ora iso mlebu. Ya salam cendol dawet. Eh? Cendol dawet. Ala kupingmu rak mesti gawe masalah to kowe karo. Ora lho, mangke tak eramu ning ngono. Iki tutuk piyayi. Lah, apa nek tutuk piyayi ora iso kleru? Ya ora wong aku. Lah mau muni piye? Cendol dawet. Duk. Ha, ya kupingmu kuwi sing mau ora anu. Lah muni piye aku mau? Gak. Ora ono. Ora arep ngrungok. Ora wani aku kaya ngono kuwi. Ora wani, Pak. Ora wani. Soale nggon mudhi banget ora wani. Apa? Maksudnya yang gede apa? Cendol dawet ini mau lo. Aku rasa dodol dawet kok. Nah, tak ukur suka mburi kok 6 kilan. Loh? Aku nak digocah cilet, gak bisa digocatok monyet aku tadi. Aku rasa dodol dawet lo. Wes gak nembang. Gak, tak urus ini. Oh, rasa durus. Wah, dadak ngilan ini maksudnya biye? Kowe iki lho nek mlaku. Ora dirasani karo wiyaga-wiyaga. Kowe nek sindene do ning arep do ngetutke nek transite adoh kae do yo. Do omong karo Pak, Pak, tadi niku lemu banget. Heeh, saiki ya. Dukur Pak, rak do rawani. Ame wiyaga kok ngukur sinden nek rawani to. Jangan wani Pak, wani wae aku dukur. Sik ngitungi sik. Sik ngitungi kuwi sing gundher penerus iki. Aku ngene. 1 2 3 4 5 6. Eh, lho. 6 kilan aku ngono. Aku iso nggo jaket niku. Ah. Pengen gawe jaket apa piye? Anu wae tin dolen dienggo masker. Ah. Iso cukup wong 8 wis. Sing nggo jenengan ya. Ya? Sia-sia lho nek karo aku. Ayo, sia-sia kuwi karena aku sayang sama kamu. Apa? Apa? Jenengan ngomong apa? Aku nek ora perhatian ki ora tau sinden tak jak omong-omongan nek karena perhatian kan ku tak jak omong-omongan terus. Berarti diam-diam kamu suka ya sama aku. Apa? Bilang dong jujur sama gue. Ora. Aku sing do nek kowe karo aku kok aku seneng karo kowe iki ya aku berarti katarak. Terus aku ngerti aslimu nek ora dandan. Lah ngopo asline? Ah, oh, aslimu nek ora dandan ki elek banget kowe kelingan ra. Zaman rung tak dadekke sinden, kowe golek wedi ning Kali Progo kae kelingan ora. Kok udal-udal wadi zaman biyen? Lah ya ben lah kowe ngunek ke aku, kamu sayang sama saya. Nah, dipri. Kamu tinggal jawab lho. Iki nek bojoku ndelok aku geger lho iso nang omah. Lho, lah geger ngopo? Sakit jenengan tak tekanin jenengan sayang sama saya? Sayang sebagai partner kerja. Ya sudah, cuman segitu aja kok. Ane rak penangkapane uang beda. Lah kok iso? Ayo iso kok. Berarti kan kelingan zaman biyen golek wedi. Lah iya. Nyemplung Kali Progo wae lho, no. Kerubiu aku ngetis kon dhuwur kae. Zaman tak jak mayang ning Wonosobo.
isih golek wedi, sing lanang malah nang dhuwur, wong sing lanang ra iso renang. Oh. Ora kuwi. Anggere metu ngono kuwi mak krembyah. Gowo apa nang biyoke biyu. Ah sing kedua nyilem kok kangelan. Kok iso? Kowe tak andai kok. Lemu ta wonge? Anggere nyilem srem ngono kuwi metungul bokonge. Terus tangi kok ora iso nyilem ya. Aku saka dhuwur mlumah. Terus nyilem-nyilem ngene. Kok ya tetep metungul ngene iki. Apa kuwi? Pelampunge sudeten. Kuwi aku mau nek nek anarki yo ta. Berarti diam-diam dari dulu memperhatikan aku. Iya, memang. Ya? Ini kok ora ngono kok bilang enggak sayang. Loh, aku sayang sebagai partner. Semua sih. Loh, joki tremas piye? Are maksudmu aku tok kok jarangi terus are tok bubuti. Ngono kuwi. Apa duwe wulu? Loh. Iki panjen cangkeme elek iki nek ra dicoske. Nek sing dibubuti iki apa nek duwulu? Ha iya pitik. Lah iya mesti kan wulu to. Lah aku dudu pitik kok. Lah kok kan bubuti? Lho nek kene gelem goleki ora masalah. Nak, bubar yo lek kelimbukan tas. Ora. Yo. Men liwat sik, bapake. Anan pitrasa maya. Oh, tromose loro berarti awak dhewe wong loro dijarangi, Din. Ora siji ronang kono. Tinggo ibu kok. Ibu sapa? Ibu Pras. Pinter. Mboten, Bu. Ayo Munio. Munio jajal. Apa? Bu Pras arep dijarangi ngono Munio. Ora nek aku nek arep Ibu ora wani ya. Ora dijiangkah kowe. Nek jenengan wani ya kok. Bu Buti ngene. Apa lho nguyu? Ora apa-apa. Aku dadi mbayangke sing ora-ora. Lah ngopo? Ora apa-apa gek pinter golek alasan. Ngandar-andar yo. Pinter golek alasan. Iwo, Dik. Alah-alah. Kita aku sarem muni lho. Ngandar-andar. Halo. Oh, dalange rodok iki. Ora rodok iki. Lah ngopo? Piye to? Ana sing ngunake WA kok kaya kalong jare. Maksude apa kaya kalong? Gone tatin kaya kalong. Sapa sing WA sapa jenenge? Mas Kadi Bendol, Galang Sukoharjo, ayo. Ah, tepani aku ndi wae kon rene. Lho asli. Kaya ndek ide kaya kalong iki lho. Cok ketemu awas. Nek mabur lak modar kabeh men. Bul. Ngandar-andar angan duka. Neno. Aku wis ora. Dinamika.
santri ra umum ya. Ora apa-apa kaya. Mas Denko ya. Karo nganu, karo dinggo ngilangi lemak. Iya. Ya aku menggeh-menggeh. Ora apa. Ming napas sing kok ora bali meneh. Lah, maksudnya? Ayo ming napas mengko nek tok nggo tengok leren. Wayange perang kok ora bali meneh. Mas Denko mbok aja banter-banter. Ya ora apa. Alon-alon ya Denko ki ra seneng. Ya sedengan wae lah. Masaku suwe-suwe lambene tatil kaya pedal. Ngapa? Kepengin genjot. Mbok aja. Terus piye nek digenjot? Kepengin mancal. Aleman nang. Ndak jelek-jelek. Jan-jane kowe ndi? Nek yang ini ya, aku pilih legerak. Lah ya nek mau ke kalonan ngono lho. Wis ge rasa gerak. Lah? Kok ngewuhke. Maksudnya ya alon ning jalan banget. Ayo semene mau wis pas naku nek lali janjine iki semene mau wis pas. Nono tong tok jeng. Untung ngono penak. Ayo nananetan tak gendang tak gendang dutatung gendang dutatung gendang saya lagi ngedutnya pih nek ngono kene tak ya ewuh to sedengan ya mas Denko ini ra nek anu yo ribet rasa dotab kuwi kono do wedangan kono neng ya ben aku ki ben iso gerak dengan baik ngono lho. Iyalah. Jan-jane kowe ni. Wong kuwi nan tengen nen iki balik kene tengen omong lah aku nek aku encok piye sapa ngejeti ida ngono kok kuwi atur lho lah aku nek bingung ning anu jogete piye
Aku. Lagi arep joget wis kan. Terus lagi arep ngene kan. Dedek. Tak ya aku ora ya. Oh, apa dune kemayu. Ah, ora tok gale golke ngono tambah ompo. Ayo anu sak. Suwe-suwe dalange tak kudungi lho. Aman. Ya, mangga. Bisa dadi wolungkilan kok ndak. Puas ya? Kamu pengen? Pengen buat topi? Enggak. Tak buatin loh. Ya. Ya bablas no sirahnya. Ya nanti kan tak paskan. Enggak. Nanane, yo. Jan-jane kowe apa ora kowe mulo aja sok wani ro dalan. Lah, lah kok kancaku semene iki mbelani kowe. Lah aku ora wani lho. Aku ngono nek aku jijiki barang mau. Lah ora. Apa anggemmu nang kene iki temu mbok telekno apa piye? Lah lah lho, wong ngandake dawet kok tekan 6 kilan iki maksudnya piye? Nek ora jijiki. Ya ora kok kuwi kok fakta kok ya. Fakta piye mbok cocok tak jembengke. Ora jan. Anjen. Saya suwe-suwe aku tak duduhke tak selekke tenan lho. Lah kowe ra ya kelingan to jaman ketemu aku pertama iki piye? Iya. Jaman ketemu aku pertama iki ming perkara memeni lho. Sopo? Tatin kuwi memeni yang sing dipemeni pertama daster aku. Wah, dastere Tatin. Wah. Tak ngetke meneh, tak delok let pirang dino memeni meneh kaos, kaos jeru. Wah, kaos setatin. Heeh. Sing ketiga memeni pa kacamata kuwi no. Eh? Kacamata kuwi. Wah. Kacamatane Tatin. Ah sing terakhir kok memeni kok wela kok sing terakhir kok malah apa jeneng iki? Spray ya. Loh, spray kok bolong kiwa tengen. Spray gundul mungkin. Nesu. Wes sakar medon. Ya kono sak karepmu. Urik dalange iki urik nek aku. Lah piye kok urik? Lah aku mbok ece terus lho. Lho ora, ora ngece kok ya. Iya, nyatane ya akeh sing dadi penggemarmu ya ana sing alah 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 ngono mawergo. Rasukan pancen ya wis kena ilmumu. Iya. Mulane alon-alon. Den kok sesuk meneh nek ketemu aku awas. Adeh, tangane. Kemayumu iki lho. Mbok Den kok sesuk meneh no kok. Den ke, cecak meneh. Ah Den kok ora usah takon ngene wis ngene dhewe kok. Aku masa aku ngono mah. Oh wae kok ya. Iya. Dan ya, tidak.